kedokan, jumur pengsek kedodokan, jua kodong pindang teri, rada sombong sing luar negeri. Toba. Gayane kaya wong bule, rambute ana warnane, disangka bule beneran, padahal dadah semiran. Ya, masih jawab yang punya depan. Sombong pisan kadiraken nembe balik sing taiwa. Yen nganggo celana pendek aja pendek-pendek pisan, kaos singkran sing gawe ati merangsang. Tangga bater pada ngejebres, disangka sampean stres. Omongnya sedalan-dalan, nganggone bahasa Taiwan. Gayane kaya wong bule, rambute abang warnane, disangka bule beneran, padahal dadak semiran. Ngerti ya? Iya, Wartium, sini sayang. Wartium ada di belakang nih. Pada ngejebres, disangka sampean stres, ngomongnya sedalan-dalan, kanggone bahasa Taiwan. Gayane kaya wong bule, rambute ana warnane, disangka bule beneran, padahal dadak semiran. Sekali lagi punya video shooting Renaci. Sombong-sombong pisan, kadiraken nembe balik sing Taiwan. Yen nyandang celana pendek aja pendek-pendek pisan, kaos singkrang sing gawe ati merangsang. Tangga batur pada ngejebres, disangka sampean stres, ngomongnya sedalan-dalan, kanggone bahasa Taiwan. Warni maning warung kedokan, cungur pengsek kedodokan, jiwa kodong pindang teri, rada sombong sing luar negeri. Warni besi nembang. Gayane kaya wong bule, la
lambene abang warnane. Bisa kabule bener.